Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban utawi komunitas ingkang begja rahayu. Kula panjenengan katimbalan kados pundi lair malih dados pribadi-pribadi enggal ingkang ngetingalake rahmating panebusan dalem Gusti, dados pribadi ingkang resik tebih saking sedaya dosa lan asung paseksen menggaing katresnan dalem Gusti kanthi tansah saged tumindak sae tumraping sesami. Temtu kemawon supados saged lair malih menika perkawis sing boten gampil, awit kula panjenengan jejering titah sing sampun tinebus ning tetep wae gesang wonten ing alam donya, gesang wonten ing pasujaraning kuwasa kadonya. Mila ingkang dipun betahaken supados kula panjenengan saged kanthi setya bangun pribadi ingkang enggal injih menika kapitadosan dumateng Gusti Yesus ingkang sampun kersa sangsara seda sinalip lan wungu mulya. Gusti Yesus ingkang kasok tresnani estu agung marang kula panjenengan sami sampun kersa manggul sedaya dosa-dosane awake dhewe supados kula panjenengan wantun nanggapi katresnan dalem menika kanthi kapitadosan. Yen awake dhewe yakin bisa lair malih, bisa nglawan saking panggoda lan dosa, awake dhewe temtu ya bisa. Ning nek awake dhewe ragu-ragu utawa ya isih atine miyar-miyur, anggone tumindak ya akeh ragu-ragune, awake dhewe bakal tumiba ing dosa. Awake dhewe bakal kepleset terus kekipu wonten ing rereget merga ora yakin. Mila kapitadosan penting anggenipun mujudaken diri ngayahi menapa ingkang dados timbalan dalem Gusti lair malih saka banyu lan roh. Waosan Injil dinten menika tasih nglajengaken kados pundi wawan pangandikanipun Gusti Yesus kaliyan Nikodemus. Gusti ngersakake supados Nikodemus ingkang estu dados pribadi pinter lan nguasani bab agama saged ngembangake kapitadosan dumateng Gusti Yesus ingkang sampun kersa sangsara seda sinalip lan wungu mulya. Ora mung duwe agama, ora mung ngrasuk agama lan pinter ing babagan agama lan menapa kemawon menggaing agama, ning ingkang langkung perlu injih menika kapitadosan. Mila kula panjenengan sami anggenipun bangun gesang agami menika ya ora mung taat dumateng sedaya pranataning agama, nderek misa saben minggu, ngaku dosa Natal Paskah, tumindak sing sae lan sedaya ingkang dados pranataning pasamuan dilampahi sak sae-saenipun. Menika pancen leres, ning ingkang langkung penting injih menika kapitadosan. Aku nindakke kabeh kuwi mau mergo yakin, mergo percaya sedaya menika dados rana anggonku nanggapi katresnan dalem Gusti. Nah menika sing bakale ndadosaken kula panjenengan lajeng saged gesang kanthi penuh makna. Anggone tumindak sae menika ya merga kasaenan dalem Gusti. Anggenipun nderek misa menika nggih merga tresna marang Gusti, ora mung merga netepi pranatan, ora mung merga wedi karo
pelanggaran bab agama. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 3 ayat 7 ngantos dumugi gangsal welas. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang Nikodemus, "Aku kandha sak benere, wong iku yen ora lair maneh saka banyu lan roh, ora bisa mlebu ing kratoning Allah. Sing lair saka daging iku daging, dene sing lair saka roh iku roh. Aja gumun yen aku kandha, kowe kudu lair maneh. Angin monomidit manut arahe dhewe. Ya bener, kowe ngrungu kumrisike nanging ora ngerti saka ngendi sangkane lan menyang ngendi parane. Mangkono uga sing lair saka roh." Nikodemus munjuk. "Mekaten wau kados pundi sagetipun?" Gusti nuli ngandika maneh, "Kowe iku rak gurune wong Israel. Gene mangkono wae ora ngerti. Aku kandha sak benere, sing padha dak rembug iku sing dak ngerteni, lan sing padha dak sekseni iku sing padha dak weruhi. Nanging paseksenku ora kok tampa. Yen kowe ora ngandel marang omonganku bab kadonyan, kepriye bisa mung ngandel saumpama aku ngomongake bab kasuwargan? Durung tau ana wong sing munggah ing swarga kejaba sing tumurun saka ing swarga, yaiku putraning manungsa. Lan putraning manungsa iku kudu jinunjung dhuwur kaya nalikane Musa mbiyen manjer ula ana ing ora-ora samun, supaya saben wong sing ngandel ing panjenengane ndarbenana urip langgeng." Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Nikodemus ingkang jejering guru tumraping tiang-tiang Yahudi pranyata dereng saged paham menapa ingkang dados kersa dalem Gusti. Gusti ingkang ngersakake supados Nikodemus lair malih saka banyu lan roh mratelakaken kapitadosan. Kados pundi Nikodemus ingkang sampun gadhahi latar belakang agama ingkang sae perlu ngembangake kapitadosan. Injih menika kapercayan marang Gusti Yesus ingkang rawuh ing alam donya, ingkang bakal jinunjung dhuwur wonten ing pamentangan. Kapitadosan dumateng Gusti Yesus menika mujudaken relasi ingkang penuh kapercayan Nikodemus marang Gusti Yesus. Kapitadosan menika ingkang ing sakmangkih jalari Nikodemus wantun bangun gesangipun boten namung adhedhasar sedaya pranataning agami, ning kados pundi bangun relasi kalian Gusti ingkang penuh katresnan, caket rumaket sansaya manunggil kalian Gusti Yesus. Lan tumraping kula panjenengan sami menika nggih penting saged kangge kaca benggala tumraping gesang iman kula panjenengan. Kados pundi anggenipun kula panjenengan ngantos titiwanci dinten menika, saat menika kula panjenengan pitados ing Gusti. Menapa ya mung netepi kewajibaning agama,
menapa estu kula panjenengan nggih gadhahi raos tresna dumateng Gusti sing sansaya lebet. Paskah ingkang nembe kemawon kula panjenengan riyayakaken kados pundi pasaman suci maringaken malih raja brananing kapitadosan menggaing Gusti Yesus ingkang sampun kersa manjalma dados manungsa lan gesangipun dados pisungsung konjo ing Allah tansah tumindak sae lan kersa nandhang sangsara dikuya-kuya dipitenah ngantos seda nglabeti manungsa. Menapa estu menika nggih menyentuh katresnane awake dhewe marang Gusti Yesus? Apa ya mung sekedar perayaan netepi kewajiban yen Trihari Paskah ngriyayakake ekaristi lan ibadah? Tentu jawabanipun nggih wonten pribadi-pribadi kula panjenengan sami. Mugi-mugi kanthi kapitadosan kula panjenengan saged lair malih ngetingalake lan mujudake rahmating panebusan kangge mbangun gesang pasrawungan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.